Tekek gua nangkalen timba golek luang bali. Untuk kalian semua yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Oh. Pino ta? Bae nek dadi yang ngene iki to. Tumbar dicek-incek Mas, ngene jembar luang desek. Sangka capek Mas temiteni ya kesuwen leh ngenteni. Wela kok pinter ngono iki, Mbak. Teklek gua nangkalen timbang golek luang bali. Pinter ngono iki, Mbak. Teklek gua nangkalen timbang golek luang balen. Wejay. Nah. Hmm. Ndak, Mbak. Wis. Kamar buri kosong ngono kae piye, Mbak? Ndi? Kamar buri kosong ngono kae. Ndi? Mbah, ora ngerti. Nek ndok kene ndok sedelah, ndok. Sing dingklik-dingklik ngono kae piye, Mbah? Mbah, ora ngerti. Wah, kuwi pantun-pantun jaman ndek ben ngono kae to. Dingklik kecemplung kalen, timbang blek lung balen. Kowe ndek ngi mbok omong-omong kae, Mas ya, wah, aku dipijeti mbok ding. Heeh. Terus ra nangko ra dipijeti. Aku kan mijeti wong kono mong. Pijet tak kayak 10 enggak apa. Biasanya dikai piro gak nih pijet ini? Aku saiki yo, oke wong begal deh ben tasku digua. Kalau aku pijet nangan terpak, untuk kok kadang digua cekal polisi. Lah, dulu ini mbok kura nang mojo, lah nek ti mbak Yuni mangan iwak odus telung iris setruk lah mendem nak nanggur gitu pabrik kayak mati ya. Mati suwi. Tunggal bajingan barat yang kuwi nganggo gelang ngatati ya. Berarti sering enek sing ngece-ngece jenengan, Pak? Oh, ngece. Tasku dempet gua nang tengah dalan kok. Lah nang kene. Mbok kapakne Pak ngono nek diece. Nang kene ya diece ya nang kene. Bapak lho kuwi gendange pecah kuwi. Ngono nek adikku mulih rak nesu. Dar. Mbok seneni piye, Mbah? Cah-cah. Ngarane aku asu ora. Lah terus mbok seneni. Aku lho kancane iku. Lah nyeneni piye? Ya jangan aku nggo pecok. Pakane ora kowe aku pateni nyeluk emasku. Pak karo ponak itu kowe undang ke polisi. Mantun karni katene polisi. Terus mantun Mbak Jenal mati. Pak Andre mati. Undang ke polisi kok di deal no. Di ale polisi anu maling kok penjara metu kare nyolong motor kena konangan Pak ayo Mas nang pundi Mbah ya nang sragen ngono oh nang sragen ngono are anu si tok dikecrek si tok tembak ya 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 mati tenan ya Mas gawe medeni men rek mati ya nanti kita kowe rek anu nang omah dhewe di dodok ki medeni men oh medeni akale pecok dadi celuk ngandinem gong orang nek kecamatan oh kabupaten Sragen pus pus lagi tasku demen anu kosong gak enak apa-apa nih gua nang kebon lah gak enak duit ya duit tak apa aku nih duit duit nang kono iki lho lah kui kakan duit KTP duit ada anu mas arti untuk bangunan WC lah wis dikekne bayan kuwi nang layang kok nek ilang ya kuwi nek karo ponakmu Pak sing apik ya nggih Pak bayan nek wingi ngetri gula kowe nggih rek klambi rek supermi kula ngoten lha ya kae apik kae gak koyo cah kuwi tamu kuwi kuwi nek roh Mas muda mata imah koyo ngono kira ditek medar Nek kowe sitok kak pijeti ra kowe. Kene ndak kene, kene. Kene te. Kalau pawane bae iki di nar kerondang. Leh olah-olah api nggone. Penek jembar. Penek kutuk ngono kok. Dipenek. Heeh. Mlayang tak. Ahar kan anu jaluk dit to. Ana tak burung kali mlayu kok. Oh. Lah maling arep. Maling ngopo wi? Ora ngono ki gumandhe. Gua ngurus lagi nih buang kok pemuda ini. Eh, gua nih, kue gua nih pesen orang gua nih lekon kita. Diwes. Lah kayak dijogo kayak kuruan diwes tau. Lari jual iso
kerutuk sore nih. Lah yo menek nginceng. Tak tak sogok kena kontrol. Aku gak wedi. Tugel po gak. Nak ngene. Oh bagus. Ala bodhe ngandi nomor gablok kayaknya ngene. Lho, blandare. Anyar. Sing kene sapa? Pemerintah. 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 Iki kendel, kendele gare anu kuwi. Lha batinku apa iki apa beras? Lah lah. Bodhe di beras ngono kan ndak warke. Dadi kata-kata unik ngono, Mbah. Unik iki apa? Ya sing keren. Kak dhewe. Dingklek kecemplung kalen. Liyane kuwi ya. Enak. Enak akeh. Seranda dinjit Mas diteni. Aja suwe-suwe Mas ndak kesuwen. Gedang-gedang. Biyen kerjane utang budi, Pak? Aku. Kerjane ya pijet dek mbok kurip dek barajem. Walah ya lepas aku kubure jembarano kubure te. Te. Omah rapak, omah alang-alang diwelit. Alah alah alah. Saiki omah gendeng saponono. Capek ya. Heeh, saponono. Ah. Gede pacar, Pak? Enggak. Enggak pau. Lah boga rapineh ta. Kak. Mudi golek dit anu golek pangan dhewe warek. Nenek mau pijat cekai beras buruk tampani, secorong tampani, sawai, ya tak mbak teh. Budi nak pijat ini ki. Penak eh. Yo tuman rene terus ya man. Lah ya ben. Allah. Nah terus gak diinceng wong mbak. Eh? Gak diinceng wong nah terus. Gak nak kono mah kono kok. Tutup ah. Ya kena nu. Lah kuwi ada lenek sikat enek. Kuwi. Singkone sapa, Mbah? Eh, tuku yo dhewe. Oh, digogo dhewe kok ya, Mbak ya. Enek sampo bareng-bareng. Ah, enek. Kabeh enek. Lah kok nek ngubah kaose piye larek kuncine lawang kok kaos? Ya cepet ngulung ngubah yo ngarepan ngono nglatare dhewe. Lah kok nek dipek wong kuncine? Lho. Iki lho tak gawa oleh mbah-mbah to nang latare adine. Lah iya lah kuncine. Kuncine digawa, Kak. Digawa ngalor idul. Lah iya arek kang gak tau delok TV ngono, Mbah. TV-ne sapa? Ngaji-ngaji bareng ya. Buka ya buka. Poso, Mbah, jenengan? Ya ra poso, Mbah. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur, kok sahur, kok sahur, kok kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat yo poso. Yo madha. Muga-muga mlebu surga ya, Mbah. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat e kene. Ngadep pundi? Madhep mulon. Mulane yo ngadep. Ngono. Nih kene, kene. Santai ke? Oh. Waduh. Kok malah ngelek ngene? Aku kayak kaget iki rungone kaya iya kok. Lah makula ra iso omong. Oh, ditekoki jenenge piye? Heeh, kelekku ngono kowe. Anu bojone pon anak ayah Bu iki ra tandur. Lha kuwi jagung nom kuwi ngene Pak Lurah mesti. Oh, ngono. Lomba. Wis kae wis gak lurah ya, Mbah. Heeh, seluruh rawas. Lurah rawas. Lah piye? Lah piye? Aku nggo njaluk bantuan pas dikeki ya. Njaluk bantuan sinten? Lawang kuwi Pak Lurah. Dikeki. Gak ya. Dikeki njajal. Mah gak wani. Mulai diketak. Tembung kae apa piye? Anu, kowe iso ndi? Pak Lurah, kuwi daleme Pak ke Lurah Pak Camatan no Kabupaten Sragen. Provinsi? Anu, kowe jenenge ngendi nem nggih? Lah ya. Anu jenat Pak nggih lepas aku kubure jembaro pangerane mbok kula entuk manding apik dalan Padang. Anu untuk dalan Padang omahe mbok kula niku biyen lalang-alang rapak diwelit. Lah kuwi kula kuwi sing arenan dalan kabeh no. Engko nek buka-buka apa bapak masak? Eh? Terus masak dereng. Wis masak apa? Sego kuwi.
Sego karo apa lawoe? Sabun adol kuwi.